Assalamualaikum konco-konco. Kepiye kabare dina iki? Muga-muga kabeh sehat lan semangat. Semangat anggone ibadah, semangat sinau, semangat anggone bekti marang wong tuane. Sadurunge ustaz-ustazah wiwiti, ayo bareng-bareng nembang dhisik ya. Irah-irahane tangi turu. Coba sapa sing wis iso? Bareng-bareng. 1, 2, 3. Tangi turu ku banjur atus, ora lali kosokan untu, lek beratus ku rewangi ibu, resik-resik papan turonku. Coba pisan meneh dibaleni bareng-bareng. Tangi turu ku banjur atus, ora lali kosokan untu, lek beratus ku rewangi ibu, resik-resik papan turonku. Gampang toh? Nah, saiki ketemu maneh karo pelajaran basa Jawa babagan kegiatan padinan. Coba sapa sing ngerti apa kuwi kegiatan padinan? Kegiatan padinan iku kegiatan kang dilakoni ing saben dinane. Biasane wis dadi rutinitas amarga dilakoni saben dina. Wiwit tangi turu tekan turu maneh. Coba saiki gatekno gambar iki. Gambar mau salah sawijine contoh utawa tuladhane kegiatan padinan. Supaya luwih jelas maneh, coba diwaca wacan iki bareng-bareng. Kegiatane Aisyah. Aisyah bocah sing sregep. Saben dina tangi jam 4:30. Sakwise tangi, nata paturan, wudu, banjur salat subuh. Aisyah ora lali ngrewangi ibu ing pawon, ngumbah janganan, isah-isah piring, lan nyiapake sarapan. Sakwise adus lan salin klambi, Aisyah sak keluarga sarapan bareng. Banjur makat sekolah bareng mase lan adine. Aisyah mulih sekolah jam 2 awan. Banjur salin lan leren sedilit. Sakwise salat asar, Aisyah adus lan siap-siap mangkat TPA. Saka mulih TPA, Aisyah sak keluarga maem bengi banjur salat Isya. Aisyah ora lali sinau lan nyepakake buku kanggo pelajaran sesuk. Yen wis jam 09:00, Aisyah banjur kosokan untu, wudu lan turu. Ora lali maca donga. Nah, saiki wis mudeng to apa kuwi kegiatan padinan? Coba saiki kanca-kanca tulisen salah sawijine kegiatan padinanmu. Menawa wis rampung, banjur wacanen lan direkam. Kasil rekamanmu banjur kirimen ning ustaz ustazah. Cukup semene wae ya kanca-kanca pelajaran dina iki babagan kegiatan padinan. Menawa ana sing urung mudeng, ora usah isin-isin takok ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.